Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Engkang kaula hormati para dewan juri engkang arif lan bijaksana. Engkang kaula hormati para panitia penyelenggara acara lan para rawuh engkang din rahmati Allah. Puji syukur tansah kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amargi kanthi rahmat lan hidayanipun kita sedaya saged mangempal ing papan menika kanthi sehat wal afiat. Salawat serta salam mugi tansah kagungan dumateng junjungan kita, panutan kita, Nabi kang mulya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang sampun nuntun umatipun saking zaman kang batil dateng zaman kang becik, saking zaman kang peteng dateng zaman kang benter. Inggih menika agami Islam. Para rawuh ingkang kula hormati, ing dinten menika kula ten mriki badhe maturaken sekedhik pidato ingkang gadhahi tema peran santri ing era gempuran media sosial. Saben dinten media sosial kados WhatsApp, Instagram, TikTok, YouTube lan sapanunggale nyebaraken informasi kanthi cepet. Senajan media sosial saged dados sarana sinau lan komunikasi, nanging ugi saged dados ancaman menawi boten didamel kanthi bijaksana. Mila santri generasi berilmu lan berakhlakul karimah gadah peran wigati ing jaman menika. Para santri kedah saged ngimbangi perkembangan teknologi kanthi akhlak lan ilmu. Media sosial saged dados sarana dakwah, sarana nyebarkan kebaikan lan wadah ngehuluraken ajaran Islam. Para rawuh ingkang din rahmati Allah, kita para santri kedah saged dados contoh penggunaan media sosial ingkang positif. Nanging kita kedah waspada marang berita hoax, ujaran kebencian, lan konten ingkang dadosaken kita tebih maring akhlakul karimah. Kita para santri ing zaman sakmenika boten namung kedah pinter ngaji, nanging ugi melek teknologi, pinter milah-milih informasi lan saged gabungaken nilai-nilai pesantren kanthi kebutuhan zaman. Mila para santri menawi saged nguasani media sosial ingkang becik, kita para santri saged dados pionir pengowahan masyarakat lan saged ngelawan kebodohan digital. Para rawuh ingkang kula hormati, kita sebagai santri kedah adaptasi kalih perkembangan zaman. Zaman sakmenika menawi sedanten damelaken teknologi benten kalih zaman rumiyin. Mila para santri saged nyupreh manfaat ing dinamikane zaman kanthi kreatif lan inovatif. Supados wontene perubahan lingkungan sosial boten mbatesi syiar pondok pesantren ingkang dados tujuan belajar ilmu agami, ilmu kebudayaan, lan norma-norma keislaman. Ingkang sedanten sampun den ajaraken dening para ulama, para kiai kang terdahulu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Ingkang artosipun bersemangatlah kagem nyupreh perkawis ingkang manfaat kagem sira.
lan nyuwuna pitulung dening Allah taala. Hadis riwayat Muslim. Saking paparan hadis menika kita saged mendhet hikmah. Enggih menika santri kedah nyuprih manfaat ing era globalisasi lan dadosaken media sosial perkawis ingkang manfaat kagem perkembangan ilmu pengetahuan lan pondok pesantren. Para rawuh ingkang kula hormati, monggo kula ajak para santri sedaya tansah nguri-uri nilai-nilai pesantren nalika migunakaken media sosial. Mugi-mugi kita sedaya saged dados santri ingkang cerdas digital, berakhlakul karimah, lan saged jaga martabat agama bangsa ing era globalisasi menika. Cekap semanten ingkang saged kula sampaiaken menawi kathah lepat kula nyuwun agungipun pangapunten. Matur nuwun kula aturaken. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.